Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-imam Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada 'alaina min barakatihi amin. Ka'annaha al-hawdu tabiyaddul wujuhu bihi minal 'usati wa qad ja'uhu kal-humami wa kas-sirati wa kal-mizani ma'dilatan fal-qistu min ghairiha fin nasi lam yaqumi. Ka'annaha kaya-kaya ayat-ayat Al-Qur'an seakan-akan ya. Al-haudu iku telaga Kausar utawa iku telaga tabiyaddu kang dadi putih al-wujuhu apa pira-pira wajah bihi kelawan telaga minal usati bayane sangka pira-pira wong kang ahli maksiat wa qad ja'u hale temen padha teka sapa wong kang ahli maksiat hu ing telaga kal humami hale kaya areng nggih. Al-Qur'an bagaikan telaga Kausar dapat menerangi wajah ahli maksiat menjadi putih yang sebelumnya hitam legam arang bakar. Terus ngeten. Durung ngene niku. Terus wong ahli maksiat niku nggih wong kok nglampahi maksiat niku janjene niku wonten asare atau wonten labete. Nggih. Wonten bekase. Janjane wong sing ahli maksiat nate nglampahi maksiat niku wonten apa labete utawa asare ya iki disebut teng mriki wong sing ahli maksiat niku ireng utawa ireng kaya napa kaya arang bakar. Sampeyan pengen bakar sate pas wae Idul Adha kan nggo areng. Lah areng iku ireng mboten? Ireng ya, areng iku ireng. Lah wong sing ahli maksiat niku nggih seakan-akan kaya areng dalam hitamnya niku. Gara-gara napa? Gara-gara maksiate. Nah, dadi sebagaimana ketaatan niku saged damel wong niki bercahaya. Wong sing ahli maksiat niku nggih saged dadi ireng. Ana asare. Tapi hanya saja mung wae sing iso ningali bekas hitame niku gak kabeh wong. Nggih. Napa mboten kabeh wong. Kebanyakan orang ya ndeloke biasa. Jadi antara wong ahli maksiat sampai wong sing gak ahli maksiat didelok biasa, njobane biasa. Tapi nek wong-wong spesial, wong-wong sing arifun billah, wong sing do parek ambek Gusti Allah, nggih. Wong sing atine jernih niku ningali wong sing ahli maksiat ya ambek ningali wong sing niku ngertos endi sing ahli taat, endi sing ahli maksiat ngertos niku. Ya. Mulane kadang niku wonten nggih, kadang wonten tiyang napa waline Gusti Allah nggih kadang disowani. Iku wonten cerita nggih, wonten cerita. Ceritane niki ya rada saru sithik, tapi ana cerita temenan niki. Nggih, ana tiyang
terkenal sebagai wali. Ya, terkenal apa sebagai wali. Kathah tiyang sing sowan teng beliau. Ya. Lah suatu ketika ana rombongan niki sowan ning beliau. Kabeh niki niate pengen tabarukan ning beliau. Karena dipercaya sebagai wali. Ya. Ya, kadang ya so aneh-aneh tamu iki kadang diomongi ya sesuai dengan napa sing ya tamu iku adepi. Kadang masalah problem ya sing dibicarakan iku masalah tentang niku. Nggih. Lah ana salah siji tamu dari rombongan niku wau. Niki ingkar ning atine ingkar. Ingkar nek iki wali. Oh, mosok kok ngene iki wali. Dapure kok ngene iki mosok wali. Nah, iki ya soal adab niki. Ya, soal adab. Janjane kita ngadepi sapa wae niku ya kudu husnuzon kabeh nggih. Lah iki soal adab, iki suudzon koyo ngoten niku. Oh, dapure koyo ngene kok mosok wali. Ngomongnya ning ati. Ngomongin apa teng ati. Ya. Lah terus akhirnya nggih wali niki ya padha ngertos apa sing njero atine iku mau. Nggih. Akhirnya buka di hadapan wong akeh nggih dibuka. Awakmu bareng nglakoni maksiat ngene iki yo, maksiat ngene iki yo. Waduh, dibuka. Sing tambah nemen apa tambah nemen. Iku lho wulu kempungmu wis pirang sasi ra, Bu. Gak mbok cukur. Sampai pol kono bareng. Sampai pol kono. Akhire wong iki, dikasaf langsung tobat sak njaluk ngapura sak nalika. Nah, artine napa? Artine niku kadang niku wonten tiyang-tiyang sing spesial sing bisa melihat napa sing dilakoni kalih tiyang sanes niku wau. Ya seandainya wong iku mau napa jenenge mboten memulai dengan kaya ngono kuwi ya mungkin waline ya meneng ae biasa wae. Ya, tapi karena suul adab kaya ngono kuwi akhirnya diingetkan. Nah, dadi wong maksiat nggih, wong maksiat niku nggih wonten labete. Dadi mbuh raine peteng nggih, mbuh dadi ireng sampai kaya areng niki. Ya, niku wonten labete. Nggih. Sehingga ana sebagian ulama yaitu Imam Abu Hanifah. Nggih, Imam Abu Hanifah niku beliau termasuk tiyang sing parek kalih Gusti Allah sehingga ketika misal datang ke masjid, ke tempat wudhu, datang ke masjid ke tempat wudhu atau ke musola ke tempat wudhu wong sing rame-rame niku, Imam Abu Hanifah niku saged ningali dari bekas wudune, air wudune wong-wong sing do wudhu niku ningali napa maksiate wong sing dilakoni wong sing wudhu niki. Ana wudhu bekas wudune dadi kaya ngene iki. Oh, iki bar maksiat iki, ngetos ngoten. Ya. Niku kaya ngoten. Dadi maksiat niku wonten labete. Mung wae kene awak-awak dhewe iki ora iso nilai, gak iso melihat kaya ngoten niku. Nggih. Ya, janjane pomone iso ngetik niki ya padha wedi apian maksiat. Ya Allah, iki nek nglakoni maksiat ternyata kok ngono iku labete. Nggih. Wes balik teng mriki. Dados Al-Qur'an niki niku bagikan telaga, entos telaga ya. Wis kaya apa wis ning kene iki sampean ngertine waduk ya waduk niku lah ngoten lah ya. Ya, kaya waduk yang mana kabeh wong niku saged mandi ning kono, saged resik-resik ning kono, oleh resik-resik ning kono. Yang mana airnya iki mujarab. Mujarab piye? Kapan ana wong kuwat repol, badhe niku mandi ning kono iku langsung resik. Ya, begitu pula kapan ana wong teka mrono dalam keadaan wireng buteng kaya areng. Wis ireng buteng kaya areng. Nah, iku tau ketewake iku nggih. Ya, wis ireng buteng kaya areng. Jegur ning napa ning telaga niku mau resik-resik medal sange kono niki dados berseri-seri, wajahe dados berseri-seri, badane dados berseri-seri, dados putih.
dados bersinar. Niku Al-Qur'an kados ngoten. Ya artine pripun? Artine iki yo coba manane secara zahir berarti Quran iki iso dijeguri gak ngono ya, maksudnya kapan ana wong ahli maksiat akeh apa-apa sebanyak apapun maksiat ya, angger gelem tobat maca Quran terus ngamalke napa sing ngoten ing Al-Qur'an niki insyaallah di ngapura dening Gusti Allah, sehingga nggih bakda niku langsung dadi wong sing resik nggih, seakan-akan ibu minazam kaman lazam balahu. Wong sing tobat sangka suatu dosa niku seakan-akan ndak ada dosa baginya. Artinya wis di ngapura dosane dening Gusti Allah. Terus Al-Qur'an niku saged dados wasilah ben di ngapura dosa-dosane nggih. Makna nggih sering-sering maca Al-Qur'an nggih. Ya ambek mentadabburi Al-Qur'an barang. Wa kasirati wa kal mizani ma'dilatan fal qistu min ghairiha fin nasi lam yakumi. Wa kasirati lan utawi ayat-ayat Al-Qur'an kasirati iku kaya jembatan. Wa kal mizani lan kaya timbangan ma'dilatan ing dalem adile, ma'dilatan ing dalem adile. Fal qistu mongko utawi keadilan min ghairiha sanging saliyane Al-Qur'an finnasi ing dalem sanging saliyane ayat-ayat Al-Qur'an finnasi ing dalem manusa lam yakumi ora jejeg. Lam yakumi ora jejeg. Al-Qur'an tegak lurus bagai jalan jembatan ya. Juga adil abadi bak timbangan. Tidak berat sebelah. Keadilan hukum selain Al-Qur'an bagi manusia tiada yang kekal abadi. Artinya ngeten. Terus Al-Qur'an niku isine niku keadilan-keadilan. Ana hukum-hukum sing keadilan-keadilan. Yo isine niku ajaran-ajaran sing lurus, sing jejeg. Ya sing bagus, ajaran kebenaran. Maka teng mriki Imam Busiri menyerupakan Al-Qur'an niki kaya sirat utawa jembatan. Nggih. Jembatan niku nggih. Terus sampeyan nak ndelok jembatan niku sing paling bagus jembatan niku sing lurus. Lurus niki artine napa? Mboten menggok-menggok nganan ngiri ngan. Yo sampean coba delok ning ana kali nggih. Terus apa iku? Ora jembatane mosok menggok ngene. Ora, jembatan yo lurus. Ya. Niku ngoten. Jembatan sing bagus sing lurus niku. Nggih. Kalaupun digawe menggok-menggok iku mungkin yo ora kuat. Gak apa jenenge? Secara struktur bangunan niku mboten ya. Bagusnya ngoten. Lah Al-Qur'an niku kados nggih jembatan sing tegak lurus. Artinya napa? Ajaran-ajaran yang ada di dalam Al-Qur'an niku tegak lurus dalam kebenaran. Bener iku, mesti bener nggih. Nak ngendikane Mbah Sya'roni nak pun dawuh Gusti Allah dawuh qala Allahu taala. Gusti Allah pun dawuh. Niku nak ngendikane Mbak Syaroni, yo jul insyaallah. Gusti Allah sing dawuh kok ya wis mesti bener e. Aja insyaallah. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Gusti Allah niku Maha Esa. Ngono iku aja tambah insyaallah. Insyaallah Gusti Allah Maha Esa. Mboten. Nggih, tapi napa nggih wis mesti wis pasti. Nah, lah kebenaran dalam Al-Qur'an niku sudah pasti. Ya jadi sampeyan wis ngendikan qala Allah aja sampe ke insyaallah ampun, tapi wis jelas mesti bener. Ya terus wakal mizani ma'dilatan. Wakal mizani kaya Al-Qur'an niki kaya niku timbangan. Terus timbangan sampeyan ndelok timbangan niku ada dua sisine nggih. Ana sisi kanan, ana sisi kiri.
Nah, timbangan iki nak normal, iki ngomong timbangan sing normal ya, iki mesti adil. Timbangan sing normal iku adil. Artinya napa? Ora berat sisih. Sing kanan iki misal diisi sekilo, iki diisi sekilo, padha sekilone ya. Iku napa jenenge pucuke timbangan niku. Biasane timbangan sampean ngerti ya timbangan sing model niku nggih. Nah, niku padha sekilone niku ya ya napa imbang. Jadi ya, timbangan itu di antara simbol keadilan. Ya, artinya orang berat sisa. Lah Al-Qur'an niku bagikan timbangan. Soalnya napa Al-Qur'an niku isine hukum-hukum sing adil. Nggih. Napa isine hukum-hukum sing adil. Ya meskipun kadang wong niki do salah paham ndelok ya iki kok ketoke gak adil. Ya. Contohnya. Nah ning hukum faraid nggih iki didelok wong sing terutama wong barat niki selalu ya ngoprek-ngoprek wong Islam iki supaya ragu ambek Al-Qur'an sehingga kadang hukum-hukum kados ngeten iki dipermasalahkan. Ya, padahal itu jelas-jelas adil sanggo Gusti Allah. Misalkan tenggo Al-Qur'an ketika membahas ilmu faraid, ya, ilmu faraid yaitu ilmu bagi waris, nggih. Niku wonten ayat ngeten, lizzakari mislu hazzil unsayain. Jadi bagi orang lanang, nggih, bagi seorang laki-laki niku jatahe padha karo jatahe wong wedok loro. Artinya napa? Nggih, nek wong lanang entuk siji berarti wong wedok ya entuk separo-separo. Paham nggih? Nah niki oleh orang-orang barat. Nggih, oleh orang-orang barat niku iki gak adil iki Al-Qur'an. Ya, di kaya ngono. Ya, padahal iku justru keadilan ada di situ. Ya, ilmu faraid pembagian iku adil pol niku. Nggih, adil pol. Nggih. Kenapa? Sampe nak ndelok kenapa kok wong lanang ya iku untuk edo beli wong wedok. Artinya wong wedok pamane kok siji berarti wong lanang untuk loro. Ngoten nggih. Ya, kenapa? Karena wong lanang tanggung jawabnya gede. Nggih, wong lanang napa tanggung jawabnya gede. Misal ya ning dalam omah-omahan wis kaya ngono kuwi lah. Ana kenteng bocor. Sing menek sapa kira-kira? Wong lanang. Sing golek kerja, golek duit sapa kira-kira? Wong lanang. Nggih. Jadi tanggung jawabnya napa? Gede, ya. Meskipun wong wedok ya tanggung jawab gede juga, tapi nah dibanding antara tanggung jawab wong lanang ambek tanggung jawab wong wedok, gede ndi? Gede tanggung jawab wong lanang. Mulane mau lizzakari mislu hazzil unsayain. Ya. Lah niku memang adil niku. Nggih. Ya, adapun kok misal nggih iki sing sering terjadi ning Indonesia. Ya, misal ana wong tuane sedo, terus bariku ana kakak adik sing iki lanang, sing iki wedok. Kemudian ya mereka sepakat bagi rata. Sepakat ya. Mereka sepakat bagi rata. Ya. Jadi mboten mereka napa jenenge lebih memilih bagi rata. Ya, mboten ngagem nggih sing lanang untuk 2, sing wedok untuk 1. Mboten ngagem ngoten. Artinya sing lanang nggih dulur sing lanang niki ngalah nglepasno sebagian-bagiane kanggo sing wedok. Misalkan kaya ngono. Ya, iku ya ora apa-apa, ora masalah. Nggih, paham nggih? Ora masalah. Asal mau ana padha ana sepakate. Ya, asal padha ana sepakate. Ya. Karena iki mau ya jane sing lanang ku jatahe luwih akeh, nggih. Ya, tapi sing lanang iki ya nglepasno sebagian hake wis ora apa-apa lah. Ya, kaya ngono gak apa-apa. Nggih. Ya, iku bukan termasuk nentang napa mau ayat lizzakari mislu hadzil unsayain. Ya. Yes.
Terus teng Al-Qur'an balik malah teng Al-Qur'an niku seakan-akan koyok timbangan yang mana adil, bener-bener adil, bukan berat sebelah ndak. Nggih. Niku. Terus fal qistu fi ghairiha fin nasi lam yakumi. Lah sedangkan keadilan dalam selain Al-Qur'an nggih yang dilakoni diterapkan di manusia niku lam yakumi, ora kekal, ora abadi. Nggih. Dadi hukum-hukum apa wae nggih sing digawe manusa ya, yang bukan sumbernya dari Al-Qur'an ya begitu pula ya sangka syariat sangka Kanjeng Nabi niki keadilannya gak abadi. Artinya napa? Di satu masa mungkin niki dianggap hukum sing bagus, tapi di masa yang lain niki kono perubahan-perubahan. Nggih. Ana iki wis gak berlaku, iki gak cocok iki. Ganti. Tapi nah hukum Islam niku janjane cocok sepanjang masa cocok. Nggih. Contoh-contoh ya gak satu-satu kayak misal nang Indonesia ana hukum KUHP. Ya, KUHP apa iku lah ya. Ya, kitab undang-undang hukum ikulah pokoknya ikulah. Nah, niku sering ana revisi. Ya, engko sangka DPR iki ngrevisi ini, ngrevisi ngene. Nah, aku menunjukkan fal qistu fi ghairiha lam fi ghairi min ghairiha fin nasi lam yakum. Ya, tapi nang Al-Qur'an jelas. Nggih. Mung wae enggak semua negara niki napa purun nggih ngagem hukum-hukum sing wonten teng Al-Qur'an, sing wonten teng hadis, hukum-hukum Islam niku gak semua negara purun. Ya. Ya janjane wong gelem ditegakno. Wah niki bakal luar biasa. Jadi pemene syariat Islam nggih kok digelem ditegakke teng suatu negara niku nggih dan penegak hukumnya niki do adil-adil nggih. Nggih. Niku saya jamin negara ini jadi makmur, rakyatnya jadi makmur, wong do kecukupan kabeh. Nggih, kecukupan kabeh. Contoh misal hukum syariat nah ana wong nyolong tangannya dipotong. Hukum syariat kados ngoten. Dan pemerintahnya bener-bener ketat dalam meraktekno niki. Maka dijamin wong-wong niki bakal napa wedi ambek nyolong. Wong sing mateni dipateni meneh. Wong sing mateni hukume dipateni. Kok dipraktekno wong niki bakal wedi mateni wong liya. Ya. Terus napa malih wong sing zina niki nek ora dirajam nggih sampai sak matine utawa dijilid, dicambuk. Nah iki wong iki bakal wedi nglakoni kados ngoten. Ya. Terus malih wong sing gak gelem zakat ya engko ana hukumane apa nggih ana hukumane wah wong iki bakal ngetokno zakat. Dadi wong sugih niki wedi nahan zakat, wong fakir karena zakate wong sugih niku kudu ditunaikan, akhirnya wong fakir niki yo padha makmur nggih do kecukupan. Nah iku seandainya hukum Islam kok diterapno niku bakal kados ngoten nggih. Biyen tapi iki butuh napa? Tidak hanya hukum-hukum tok sing adil kan, tapi hukum butuh pemimpin sing adil juga. Nggih, butuh pemimpin sing adil juga, sing iso nerapno hukum-hukum iku mau ke dalam masyarakat. Ya, contohnya biyen wonten ya niki dikatakan sebagai khamisu al-khulafa ar-rasyidin. Nomor 5 wong sing khulafa ar-rasyidin. Khulafa ar-rasyidin ana 4 nggih, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Khulafa ar-rasyidin ana 4. Terus badhe niku nggih hukumnya jadi sebagai koyok kerajaan nggih, koyok kerajaan. Nah, terus di antara yang berikutnya sing mimpin-mimpin niku adalah ono jenenge Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Ya, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niku termasuk tasih ya, mungkin isih buyute Sayyidina Umar ya, meskipun lewat wedok.
Lah niku dadi pemimpin tek negakno keadilan niku begitu luar biasa sehingga makmur kabeh. Nggih wong-wong niku makmur kabeh. Sehingga wong-wong do nolak zakat. Nggih nek saiki ngumumno zakat wong ngeroyokan. Karena apa? Saking akeh wong fakir. Tapi ning zamane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nggih zakat niki sampai wong ape nunekne zakat iku bingung. Nggih saking sithike wong sing fakir. Saking napa jenenge tentreme masyarakat, saking tercukupine kebutuhan masyarakat. Jadi wong wis do kecukupan kabeh. Nggih, bahkan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nggih saking wong niki kecukupan kabeh ya. Niku sampai beliau ya dadi sing kecukupan gak trimo wong-wong tok, tapi hewan-hewane niku ya kecukupan. Ya manuk-manuk liar ngono iku udah kecukupan. Ya sampai beliau ngendikan ngeten. Tolong ya jipokno napa jenenge ya mbah gandum mbah napa nggih jenis-jenis biji-bijian iku dokokno ning dhuwur gunung. Ya, aku kuwatir ning kono iku ana burung sing ngeleh lapar ora entuk pakanan. Iku dokokno kono ben nggih makan iku. Aku wedi nggih kapan ana wong kapan ana kewan siji kewan ae siji manuk ae kelaparan mati kelaparan aku sing besok dijaluki tanggung jawab dening Gusti Allah. Tek mikir kaya ngoten niku beliau. Ya. Sebagian makalah niki saya emut kula guys, sebagian makalah ngendikan ya seandainya ana wong ning pojok nggih negara Islam kono ana sing kepleset gara-gara dalane elek niku aku kuwatir dijaluki pertanggungjawaban dening Gusti Allah besok. Ya. Lah pemimpin-pemimpin saiki ning Indonesia iki ya Allah, sampeyan delok ning Gembong niku. Ya. Nek udan iku koyo bisa ki mancing iku sampeyan paling. Ya. Tanduri gedang iku paling gedange dukul iku paling. Ya. Iki mbuh lah pemimpin-pemimpin kuwi ora wedi ya pangeran. Ya, padahal kaya ngene iku tanggung jawabe para pemimpin-pemimpin. Nggih. Andekan ana wong kecelakaan gara-gara dalan sing elek iku mau, nggih padahal ya negara nyukupi danane nggih. Nah, pemimpin-pemimpin ora gelem mudhunno danane iku mau iki bakal besok dijaluk pertanggungjawaban dening Gusti Allah. Ya kok iku kados ngoten lah. Wis balik fal qistu fi ghairiha fin nasilam yaqumi la ta'jaban li hasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainul hadiqil fahimi la ta'jaban aja gumun temenan sira li hasudin maring wong hasud li hasudin maring wong hasud raha kang bertindak sapa hasud yungkiru ngingkari sapa hasud ha ing ayat-ayat Al-Qur'an tajahulan krana etok-etok bodoh wa huwa hale utawi wong sing hasud mau ainul haziqi iku ya nyoto-nyoto cerdas al-fahimi tur banget pahame Qatungkirul ainu daw asyamsi min ramatin wa yungkirul famu ta'mal ma'i min saqami Qatungkiru terkadang ngingkari al ainu apa meripat daw asyamsi ing sinare matahari. Nah ngingkari krana apa min ramatin krana saking ya, lara mripat wayung kiru lan ngingkari alfamu apa cangkem ta'mal ma'i ing rasane banyu min sakomi ya krana saking lara ya krana sebab lara. Teng mriki beliau nyebutaken dados Imam Busiri nyebutaken Al-Quran hebat kaya ngono kuwi, isine penuh dengan keadilan, isine penuh dengan kebenaran, isine penuh dengan kebalaghan, isine top wis hebat ya karena kalimat kalame Gusti Allah, dawuhe Gusti Allah. Maka
iki jos isine Al-Qur'an iku jos. Ya. Nah, jare Mbak pripun jos ngono ya, Pak. Ya, aku krungu sangka cah-cah niku jarene kok Mbak. Nah. Ya. Wis balik. Dadi isine jos. Al-Qur'an iku jos. Tapi kadang niku ana wong sing ngingkari kemuliaane Al-Qur'an. Nggih. Ngingkari napa kemuliaane Al-Qur'an, ngingkari kehebatane Al-Qur'an. Maka la ta'jaban li hasudin roha yungkiruha tajahulan wa huwa ainul hadziqil fahimi. Jangan heran terhadap orang yang hasud, yang selalu mengingkari kehebatan Al-Qur'an. Dia pura-pura bodoh padahal cerdas dalam memahaminya. Jadi ojo heran kapan ana wong janjane cerdas wong iki, ahli balaghah. Nggih, janjane cerdas ahli balaghah. Ya, wong hebate pol dalam pemikirannya. Tapi karena penyakit hasud akhirnya napa dikai ayat napa sing hebat-hebat niku gak gelem nerima, tetep ngingkari. Ya, tetep ora gelem masuk Islam. Iku mergo napa? Mergo ana penyakit hasud niku wau. Ya, dadi ana penyakit hasud, dadi wong iki sehingga wong iki etok-etok bodoh. Padahal wong iki pinter. Nggih, nek gelem ngangen-angen sithik terus gelem berbuat insaf. Insaf iku napa? Adil dalam hati. Ya, gelem objektif nggih dalam bersikap, maka wong iki ya bakal nerimo Al-Qur'an, bakal iman maring Al-Qur'an, iman ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau ngendikan Imam Busiri, aja heran nek ana wong sing hasud kok pura-pura bodoh, wong ngingkari Al-Qur'an nggih. Padahal wong iki cerdase pol. Ya wong iki cerdase pol. Aja heran. Ya perumpamaane kaya wong napa? Niki. Diperumpamakno kaya wong sing mripate lara. Mripate lara ora iso ngeti. Ya. Utawa bleleken. Sampeyan gawa, wong sing ora iso ngeti lah ya. Wong sing lara iku mau sampeyan gawa ning tengah lapangan pas siang hari. Ya. Terus sampean takok, "Piye, padang apa peteng?" "Peteng." Soalnya napa? Mripate lara. Nggih, napa? Soalnya mripate lara, ora iso ngeti. Padahal ya, iku ning tengah lapangan ya ora mendung, nggih. Pas tengah rino, matahari lagian napa bunter-buntere. Sampeyan takoni, "Piye, padang apa peteng?" "Peteng." Lah perumpamane kaya ngoten. Jadi masalahnya itu bukan di cahaya mataharinya, bukan. Cahaya matahari bersinar matahari niku. Tapi masalahnya ning apa? Masalahnya ning mripate wong sing ngeti ku mau. Nggih. Ya, goro-goro lara akhire ngira siang-siang hari ngirane peteng. Nah, iki ngoten. Dados qatungkirul ainu daw asyamsi min rahmatin. Terkadang mata mengingkari cahaya matahari sebab sakit. Ya, padahal jelas-jelas rinone ya diingkari. Ya gara-gara apa? Mripate lara. Terus wayung kirul famu ta'mal ma'i min saqami. Kadang ya ana ngono, wong lagi lara. Nggih. Wong lara niku kan hawane kabeh apa wae sing mlebu ning cangkem niku pahit kabeh. Nggih. Kudu ra doyan ae. Wong kan lara kan ngoten. Lah niku dikeki banyu sing suweger, enake pol. Ya, disugut dikekno ning wong sing lara niku wau. Ya. Terus badhe niku ketika ya dimonggo dikuno. Aduh pahit rek. Padahal ombenane suweger pol niku. Ya. Jangankan sing biasa, nggih sing tawar. Mbokake sing manis-manis ngono kadang ngrasane ya padha ae napa pahit. Niku gara-gara lara. Iku bukan berarti ombenane iki gak seger, bukan berarti ombenane iki gak manis. Bukan berarti kaya ngono kuwi. Tapi napa? Tapi gara-gara cangkeme nggih iki lara, akhire sing seger sing manis iku mung krasa kaya pahit. Nah, dadi wong iki gak iso ngrasakno segere, gak iso ngrasakno manise mau. Mergo lara. Lah wong sing
hasud maring Al-Qur'an mau niku nggih janjane nggih napa jenenge wong hasud Al-Qur'an niku ya Al-Qur'an niki nggih hebat tapi karena ana penyakit hasude akhirnya wong iki gak iso nyaksikno nggih ora iso nyaksikno kehebatane Al-Qur'an niku ngoten. Iki al-faslu sabi utawi iki iku fasal kang nomor 7 fi Isra'ihi wa Mi'rajihi ing dalam Isra'i Kanjeng Nabi wa Mi'rajihi lan Mi'raji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira man yammamal afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutunil ainukir rusumi wa man huwal ayatul kubra wa man huwal ayatul kubra limughtanimi limu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma limughtanimi. Ya khairaman bagus-baguse wong yammama kang menuju al-afuna sapa pira-pira wong kang nyuwun kebaikan sahatahu ing pelatarane man sa'yan kelawan melaku ya wa fauqa mutunil ainuki jadi nujune mrono mangkate niku sa'yan kelawan mlaku wa fauqa mutunil ainuki lan ing dalem ndure wa fauqa mutunil ainuki lan ing dalem ndure unta ar-rusumi kang nglabeti kokoh berdiri ya rusum kokoh berdiri pon waman huwal ayatul kubra li mu'tabirin waman huwa ni'matul uzma li mughtanim waman lan hu tiyang huwa kang utawi man al ayatu iku tondo al kubra kang agung li mu'tabirin keduwe wong kang ngambil pelajaran waman lan tiang huwa kang utawi man an-ni'matu iku nikmat al-uzma kang agung limughtanimi kagem wong kang golek keuntungan ya. Terus niki mulai menghitopi nggih anduk wingi nggih mulai muji-muji Kanjeng Nabi dengan Kanjeng Nabi niku disebut sebagai huwal habibul ladzi misalkan huwal habibul ladzi turja syafa'atu dialah nabi yang seperti ini terus batu niku nyebutke mukjizat Al-Qur'an nggih sebagai mukjizat Kanjeng Nabi mukjizatnya beliau Kanjeng Nabi sebagai orang yang napa disebut sebagai bukan orang yang dikhitobi bukan orang yang ajak ngomong langsung akan tapi seakan-akan ngomongi para pembaca nyebut keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek niki fasal niki beliau mulai ngendikan ya khairaman yammama. Niki khitabe bukan menuju ke wong sing maca akan tapi khitabe menuju teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ngendikan Imam Busiri ngendikan ya khairaman yammamal afuna sahatahu. Wahai manusia terbaik yang rumahnya senantiasa dituju para pencari kebaikan ya, sa'yan wa fawqa mutunil ainukir rusumi mereka datang berbondong-bondong baik dengan berjalan kaki maupun menunggangi unta yang kokoh berlari. Nah niki mulai muji Kanjeng Nabi langsung nggih. Wahai Kanjeng Nabi, wahai orang yang selalu dituju oleh orang-orang yang mencari kebaikan. Nah, terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku adalah orang yang selalu dituju oleh orang-orang lain sing dong mencari dong golek kebaikan-kebaikan niku do mara ning Kanjeng Nabi Muhammad SAW ya selalu mara ning pelatarane Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi sampean pengen napa nggih sing kebaikan-kebaikan untuk sampean untuk akhiratnya sampean iki ndonga ning Kanjeng Nabi. Ya do mara teng Kanjeng Nabi. Lho biyen para sahabat ki ngoten kula bolak-balik cerita
Bilih para sahabat niki nek ana masalah napa nggih pengen solusi niku marane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu dituju. Nggih, Kanjeng Nabi niku selalu dituju oleh para sahabat. Ya, baik ketika beliau masih hidup maupun setelah beliau meninggal. Kanjeng Nabi setelah wafat itu pun makbaroh Kanjeng Nabi niku nggih selalu dituju oleh orang banyak, diziarahi, do tawasulan ning Kanjeng Nabi. Nggih. Do nek ana masalah matur ning makame Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Ya numis-numis teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu selalu dituju orang banyak. Nggih, berarti sampai sekarang pun nggih ngoten. Nggih, sampai sekarang pun ya, wong sak ngalam donya niku nggih nak teng Haramain teng Mekah Madinah nggih nuju ning makame Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, iki nunjukno bilih Kanjeng Nabi niku adalah nabi yang pemberi solusi. Napa mawon permasalahane niku nabi maringi solusi. Nggih. Terus Kanjeng Nabi nggih selalu memberi kebaikan. Nyatane wong sing golek kebaikan do mara ning beliau. Artinya napa? Memang beliau terkenal sebagai orang pemberi kebaikan. Sehingga wong-wong niki do mara ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marane niku berbondong-bondong. Nggih. Baik ana ingkang dengan cara melampah. Terus wong do biyen niku kathah. Wong haji melampah. Kathah niku. Wong umrah, wong napa jenenge wong haji nggih, wong haji terus ziarah ning Madinah niku do mlampah niku kathah tesih kathah lho biyen. Ya. Napa meneh kok nggih. Ya wis zaman semono nggih, zaman semono kendaraan-kendaraan ya ora angel. Ya kendaraan paling ya ana unta atau jaran kaya ngoten. Dan enggak semua orang punya unta atau jaran, kathah sing do mlampah. Ya, sa'yan mlampah atau wa fauqa mutunil ainukir rusumi utawa di atas nikune unta, di punggungnya unta. Artinya apa? Berangkat teng Kanjeng Nabi dalam keadaan nunggang unta niku kata nggih. Do berangkat do sowan ning Kanjeng Nabi ya nunggangi unta. Ya nek saiki pamane beliau andekan Imam Busiri nggih gawe syaire sakniki ya niku mungkin nyebute mboten sakyan nabian niku tapi ya numpak mobil wa fauqa ta'irah utawa numpak pesawat ngoten ya. Nah, iki karena beliau di masa zaman semonten kendaraan-kendaraan sing canggih-canggih kados ngeten dereng wonten ya sehingga beliau nyebute sakyan wa fauqa mutunil ainukir rusumi. Ya. Nah niki kula nate maos teng kadose kitab Syekh Abdul Hamid Kudus nggih. Kadose kitab Syekh Abdul Hamid Kudus. Dan ibarat sing kados ngeten niki ya ndak hanya satu orang tok tapi ada beberapa ulama yang juga ngendikan kados ngoten. Yaiku napa? Nggih. Atau fi ma'nahu nggih. Yaiku napa? Andekan rungono. Terus ngeten, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gadah jasa besar bagi kita. Jasane Kanjeng Nabi bagi kita niku sangat luar biasa gedene. Ya, tanpa Kanjeng Nabi kita gak mungkin lahir ning muka bumi niki. Tanpa Kanjeng Nabi kita gak mungkin dapat hidayah Islam kaya ngene iki. Tanpa Kanjeng Nabi kita gak mungkin taat kados ngeten niki. Iki semua iki berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jasane Kanjeng Nabi bagi kita niku jasa sing gedene pol. Gedene pol. Sehingga kita tidak bisa balas jasa niku. Nah, niki saya menurut kula Syekh Abdul Hamid Kudus nggih nate ngendikan, andai saja. Nggih, andai saja. Sampean iki mara saka daerah sampean. Mara saka daerah sampean. Sowan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan apa mlaku ning atas sirahe sampean. Dadi sing ora mlaku sikil ya. Sirahe sampean iki digawe koyo sikil, mlaku ning kono. Seandainya nggih. Seandainya koyo ngono kuwi ya tekan ngene makame Kanjeng Nabi niki ora bakal cukup nggawe mbalas jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kita. Gak cukup iku. Saking gedene napa jasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus iki sing ngelingno iku musakyan mlaku. Nggih. Ya.
Jadi mlaku do mara sowan ning Kanjeng Nabi mlampah. Nggih. Nah, iki sampean mlampah nggawa sirah. Ya niki urung iso bales jasane Kanjeng Nabi. Wa man huwal ayatul uzma al kubra li mu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma li mughtanimi. Duhai Rasul yang menjadi pertanda paling agung bagi pencari iktibar kebenaran. Duhai Nabi yang menjadi anugerah terbesar bagi orang yang ingin beruntung dengan hidayah Islam. Terus iki Imam Busiri memuji Kanjeng Nabi, wahai orang yang mana panjenengan iki adalah Rasul yang menjadi tanda terbesar bagi orang yang bisa ngambil pelajaran. Ya. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki adalah tiyang sing saged didik. Nggih saged napa ndidik umate. Sehingga wong sing pengen entuk pelajaran, nggih, pengen entuk pelajaran niku ningali sirahe Kanjeng Nabi, ningali ajarane Kanjeng Nabi. Niku jane cukup, sudah cukup. Ya, wis entuk pelajaran wakeh niku lah. Ya, termasuk nek disebutno ning Mbah Bisri teng mriki teng kitab niki, Mbah Bisri niku ngendikan bilih nggih. Ya, ajaran-ajaran Kanjeng Nabi niku luar biasa. Ya, sehingga niku cukup sebagai renungan bagi kita. Ya, sebagai napa jenenge iktibar kebenaran. Ya, di antarane nggih, di antarane ajarane Kanjeng Nabi, ajarane Gusti Allah ya ajarane Kanjeng Nabi iku napa? Nek ndo biyen ana wong Arab. Nggih, wong Arab niku sudah nemen tek bodhone jahile iku nemen-nemen. Nggih, nemene pol. Saking nemene napa? Patung disembah. Nggih. Gawe kok lemah, kok apa gawe patung terus baru disembah. Ya, sing nemen-nemen ana wong nggih patung, nggih kaya boneka, teko napa? Teko kurma. Utawa teko tepung. Digawe boneka terus sembah-sembah. Ya disujudi digawe sembahan. Bareng duwit entek. Ya, bondone entek, bahan pakanan entek. Wah, kok eman-eman iki. Ayo potel, tangane potel, pangan. Ya. Terus bariku tangan kirine potel pangan. Sirahe potel pangan. Iki pangeran macam apa iki? Ya, pangeran kok dipangani ngene iki. Ya. Ku ana sing bodho kados ngoten. Wong jahiliyah ngoten. Di antara jahiliyah meneh napa? Nggih, di antara jahiliyah meneh adalah ada sebagian orang Arab nek biyen niku nek lahir anake kok lahir. Nggih, duwe anak lahir berupa wong wedok. Alat kelaminnya wedok niku izin. Anak apa iki? Nggih. Anak apa iki? Anak kok wedok. Akhirnya napa dipendem. Ya. Terus dipateni dipendem wis, dipendem urip-uripan koyo ngono kuwi. Iku koyo ngoten, iku sebagian orang Arab kayak gitu. Saking bodhone. Wonge lali nek mboke niki ya padha wedok. Ya. Mosok lahir saka wong lanang, precet saka wong lanang, metu kok endi? Ya ora kamet iku nek. Ya. Ya jadi ibuke ya wedok, lali kok ngono. Duwe anak wedok kok ya izin terus akhirnya dipendem. Ya. Terus Islam niku akhirnya Islam datang, ajaran Kanjeng Nabi datang, akhirnya napa? Akhirnya sing ajaran-ajaran gak genah niku mau dibenahi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pangeran niku ya Gusti Allah sing nyiptakno kula sampean. Ya. Terus badhe niku wong wedok niku ya kudu dihormati. Nggih. Ya ora kok disia-sia, ora kok napa jenenge dipateni urip-uripan dipendem urip-uripan kaya ngono kuwi ora. Jadi Islam niki ngajari keadilan yang luar biasa. Nggih termasuk wong wedok kanggo wong jahiliyah ndombiyen niku. Wong wedok niku kapan udur, lagi haid ngoten niku. Niku gak oleh masuk ning omah. Dadi dikekno kandang ning adoh ning kono. Ya kaya nang kene misal kandang ayam ngono iku lho. Tokno wis kowe lagi udur iki lagi haid ngono nang kandang ae. Iku wong jahiliyah do biyen kados ngoten. Ya bareng ajaran Islam
datang begitu luar biasa dalam memuliakan perempuan. Nggih. Perempuan niki dimulyakno temenan, dihormati temenan. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ditangkleti, "Ya Rasulullah, sinten tiyang sing perlu kula bekteni?" Jawabane, "Ibumu." Ya, sinten malih? "Ibumu." Sinten malih? "Ibumu." Ping 3. Terus sinten malih? "Agi bapakmu." Lah niki ngajari umate bilih napa? Nggih, wong wedok niku perlu dimulyakno. Lah ajaran Islam kados ngoten. Nggih, kok sakniki ana wong wedok ya ngarani Islam iki gak adil ambek wong wedok. Wong wedok dikekang ning omah, ora oleh metu-metu. Ya, iku demi kebaikane wong wedok niku. Ya, demi kebaikane wong wedok niku wae. Ya, bayangno wong wedok nggih. Kok angger koyo wong lanang oleh metu koyo ngono kuwi. Ya, tengah wengi metu koyo setan gentayangan. Ya. Iki ya sangat rawan sekali, wong wedok iku nglemah, nggih, sangat rawan sekali apa dicelakai wong liya, nggih. Wis ikulah kaya ngoten. Terus Islam, ajaran Islam niku begitu luar biasa. Ya. Wa man huwa ni'matul uzma limughtanimi. Wahai nabi yang menjadi anugerah terbesar bagi orang yang ingin beruntung dengan mendapatkan hidayah Islam. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku nikmat terbesar. Nggih, nikmat terbesar niku adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Tadi sudah saya singgung sebentar bahwa napa kita iki gak mungkin wujud ning donya niki kecuali berkah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Laula Muhammad king dawe Gusti Allah ning Nabi Adam, laula Muhammad ma khalaqtuka. Wahai Adam, seandainya ora ana Muhammad, aku ora bakal nyiptakno awakmu. Ya, Nabi Adam gak diciptakno Gusti Allah, awak dhewe ora bakal diciptakno dening Gusti Allah. Nggih. Wong awak dhewe iki putune Nabi Adam. Nggih. Dadi nggih kudu napa jenenge gagah sampean. Sampean iki kabeh niki putune Nabi kabeh. Putune Nabi sapa? Bukan Nabi Muhammad tapi Nabi Adam. Wah, putune Nabi Adam. Lingono cer lanang kabeh. Jadi cer lanang kabeh. Pol Nabi Adam sampean bin bapake sampean bin bapake sampean bin bapake sampean. Pol Nabi Adam lanang kabeh niku. Ya, mesti iku, mesti. Ya. Ya. Iku mesti. Ya, sing iso mungkin lewat wedok iku trimo siji tok, yaiku sinten? Nabi Isa. Nabi Isa niki ning Nabi Adam, nzuriyae Nabi Adam tapi lewat wedok, yaiku lewat ibuke. Soalnya gak duwe bapak. Ya. Tapi nek kula sampean, yo bapake sampean, mbahe sampean iki mesti duwe bapak ta? Mesti duwe bapak. Jadi tekan Nabi Adam cer lanang kabeh sampean iki. Mong wae gak ngerti sapa silsilahe. Gak ngerti sapa mbah-mbahe, gak ngerti sapa buyute. Ya, sampean wong zaman sakniki nggih, cah nom-nom zaman sakniki kok ngerti mbahe sampai pol nomor 7 ngoten wis jos iku. Nggih. Sampean bin fulan, bin fulan, bin fulan, bin fulan sampai 7. Ya, iku nek iso ngerti wis jos iku sampean. Nggih. Ya, perlu digoleki, perlu digoleki. Nah, sebagian kiai ngendikan nah iso niku sampean pengen foto nggih niku goleken namane leluhur sampean pol 7. Ya, nah iso lanang kabeh nek arek iso lewat wedok-wedok lah ora apa-apa. Penting tekan 7. Fatihah terus. Insyaallah digampangaken futuh dening Gusti Allah. Ya, berkah kesolehane mereka niku insyaallah muga-muga digampangke futuhe sampean, dibukake dening Gusti Allah sing apalane rada angel misalkan ya harus difatihai wong tuane, mbahe, buyute ya, utawa sing mahami pelajaran rada angel ya wis koyo ngono kuwi ben gampang futuhe. Ya, terus Kanjeng Nabi Mbak niki. Kanjeng Nabi niku adalah tanda terbesar bagi orang yang mencari kebenaran. Juga Kanjeng Nabi adalah nikmat terbesar bagi wong sing pengen golek keberuntungan. Nah, niku ngoten.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil